Senajan nada tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu koe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku latu metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandang kandang sing prasaja aja kuwi kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakarku biyen ngapa kok gak tak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase
ditinggalake gawe kelong ati sak lawase ake Jika katuran wonten gelek kejudu matang pangrawit musik laras sampun katuran kejudu matang para tamu undangan ingkang rawuh ting dalami Bapak Suparmo keluarga ya nok ya. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sepine ngene lenduk sing jawab lenduk. Iki mang derembukan apa iki? Kok ngelumpuk gerumbul kaya gerombolan apa ngono lho. Kok sok sing apik ngono lho, Nduk. Disoting lah. Sing apik nek baris, Nduk. Kok jong do gerumbul kabeh iki ndak kene lah. Mbak siapna kaya cah TK ngono kae lho. Kok siap-siap iki siape ngene Mbah Sanu lho. Bene Saking dalu saking pembagian lan keluarga gungsan diurak-urak musik budaya kang mijil saking telatah tempuran blere ingkang dipun sesepuh kalih panjenengane Bapak Panidala kabantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe sak rombongan keluarga musik budaya titimbali wonten ing dusun Padaan ya Nduk ya. Kanthi acara walimatul arus utawa temantenan Nduk. Aja lali dedonga kagem Mas apa mangga kok lali aku. aku yo lali. Pokoknya Mbak Putri ya. Sing wedok Putri ngenai ndak ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan. Wis pokoknya 2 anak cukup ya Nduk na ya. Semoga kelak menjadi apa Nduk anake Nduk? Menjadi anak yang soleh. Soleh-solehah. Lanang wedok berarti ya. Aja lali juga matur suwun kali panjenengane Bapak Suparmo keluarga ya nak ya. Dongane bengi iki muga-muga sabubare nimbali keprak musik budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe amin Allahumma. Amin. Muga-muga ndek rezekine Bapak Suparmo ora kutah ning saya tambah ya nak ya. Berkah barokah iso ge. Munggah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Tak dongakno juga kagem ibu-ibuku rezekine tambah lancar nggih Bu nggih. Sing urung duwe bojo tak dongakno gek ndang duwe bojo. Khususnya gendut karo EDR. Muga-muga gek ndang cethek jo. Bone. Masuk nek ngono nduk. Iki juga sing ulang tahun tak dongakno. Semoga menjadi ibu-ibu perawan tabrak sepur iki guys. Piye terus? Iki sing pol ngarep dhewe ulang tahun di anak juga di Elin. Panjang umur sehat selalu. Amin. Jadi ibu Perawan, Mbok. Iya kok perawan terus saya tak tempinan mengko lho. Oke, wis ndang tambah anake. Tambah bojone. Lho kok amin. Amin lho ya. Iki pamundutane apa iki, Nduk? Iki mangko jelukane, Nak. Cinta tak terpisahkan. Wah, luar biasa. Jika Mas semoga satu teman wonten cinta tak terpisahkan terus spesial kagem EDR gitu ya. Wah, ben celak-celok ya ben. Ya monggo, satu teman wonten nyampur sari kreasi dari musik budaya nggih. Lagu kawak diutek-utek nah ya iya. Apa? Mikir dong, tidak. Neno kandolane, tekane nyulayani. Aku sehidup semati, amono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak hiraukan aku lagi. Dino gandul-gandul gede, tegane Loh, apa kuwi? Aduh Kang Mas jane aku tresno lilakno nita lunga. ya. Ati ra kuat mandang rasa geronto-ronto. Cintamu sudah gak beneran. Aku
Bila tanggung jawabmu itu palsu. Yo, hehe. Kino aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar jika sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Mustiko Ya, he, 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 he. biasa Goyang balik, gisi lihat teliti, juga Aceh. Production. Kartika Musik. Wah, asik. EDR, fotografer. He, ah, he, he, ah, he, he, ah, he, he, ah, he. Aku tresno tukokno priya limo mas. Ati ra kuat nandang rasa, rasa keronto-ronto. Cintamu sudah gak beneran, aku cuma buat mainan. Dukang pasane aku tresno, lilakno aku lunga. Kira-kira kuat ngono brio limo ta ora? Kota brio-briona. Ayolah. Tresno iki dudu wong dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasempatan. Mong ngadem hatiku, ben aku ra mlayu, dan tanggung jawabmu itu palsu. Beno aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar jika sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Satu temannya bersari Grace dari musik budaya wonten cinta tak terpisahkan. J sampun ngaturan pambuka ugi panjenengan matang para tamu undangan ingkang rawuh daleme Bapak Suparmo Sukelargo Yono ya. Oke, yuk kali ini bareng musik budaya di Gang Bali bareng artis-artis dari musik budaya mbok pilih kagem Bapak Ibu ini balik lebrak musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandipit dalam wonten tempuran Bluro. Wis pokoknya soal rego regane murah meriah ya Nduk ya. Regane lain daripada yang lain. Oke. Yuk sayangku langsung diputar kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Langsung tak panggil artis dari musik budaya yang punya Santi nih. Apa ndak? Mboke, loh, halo bebek. Lilakno. Sing anyar. Ya, lilakno lu ngaku emoh. Piye mbok lilakno ora li? Oke ditunggu ya Mas Bro ya. Oke yuk Santi Fani. Nggih, Mbak. Pamurutan mau wonten gubuk asmara ugi nglilakno lungaku juga ada. Yuk katuran sing ndi, Nduk? Gubuk, Mbak. Gubuk asmara. Nggih semoga Mas. Langsung tampil kembali bareng anakku ada Santi Fani wonten gubuk asmara. Mas njaluk sapa, Nduk? Mas Min. Min apa iki? Min gong. Oke, monggo. Cek lho.
Ora Pak, iki jane roh apa le Pak? Lah iya. Iki roh apa sakjane ngono lho. Sing endi? Perkara roh anakku goyang men ngene-ngene kok ya iso gegete ngono iki lho. Kok enak Mbak ape atut anggite ngono. Anggi ape atut. Piye? Iku kok nyanyi. Pak iki. Iya. Iki paling sithik iku selalu. Kowe ora ngono. Roh bocah goyangane ngono kok iso gegerem ngono ku gene le. Bocah loro ya oke ditunggu. Wis. Heeh, Depi sing nyanyi kon nyanyi ki mau nduk anakku meleci tenan iki dina iki nduk. Heeh, maneh ra tau payu ki alhamdulillah ning adaan iki rada payu nduk. Gara-gara ana antenane kok, Mbak. Gara-gara ana antenane ki mang apa le. Ayo ndak lanjut sayang. Tututan saja ning ati saja ning ati saya marani saya marani aku kowe dadi karone sabar kowe ning gubuk asmara. Sik. Ngene tak takoki sik, Dik. Rene sik tak takoki. Ditakoki wedi kok, Nduk. Menawa ditak untal menawa. Kene, Nduk. Miki ndik jebuk, Nduk, jebuk Dep. Dewi Asmarani ya maju, Nduk, Dep. Ki ketoke pake ngefanpol karo kowe iki, Nduk. Heeh. Lagi naik daun layak, daun kuning arep omah ceblok kabeh, Nduk. Daun apa, Mbak? Daun kelor. Ngene. Dek, sing mau kon nyanyi iki. Lah iki. Lho, iku mang mendem tah piye lho, Nduk? Apa ki mang oleh turu rong tangi lho, Dek? Ganti bocah tambah rego lho, Pak. Biyo. Anakku kok balik ngomong saiki, Nduk. Ngaleh bocah. Ngaleh rego. Lho piye, Dek? Wani, Dek?
Oh, dimbain dok. Heeh. Alah ya. Sing penak apa, Dep? Njaluk. Sing penak nang njaluk aja. Ngene iki njaluk iki mang dhuwit Njaluk lho, Dok. dhuwit. Oke, lungakno apa mang, Dok? Oh, gak saya iki masih dulu ini loh yang tadi. Oh, bojo loro. Lilakno lungaku. Lilakno lungaku belum ada ini, Mas. Ana ning lilakno kowe. Lunga aku wis lilo ana ning iku, Mas. Ya oke ready nanti ya setelah ini nggih. Yuk iki bojo loro ya, Nduk ya. Nggih. Nggih sekedap to Pak, sabar Pak. Nggih. Niki wau dhisik jenengan dhisik mriki lho nggih. Nggih, mangke diaturi sak badene niki, Pak. Nggih. Aku ya bingung lho ya. Iki mang jalukan kene, jalukan kono. Dadine rada bingung nggih. Pangapuntene sak badan niki kula aturi pepilinge. Ya Ndak Devi, Asmarani katuran nggih. Jaluk lagu kaya budak anu, Nduk. Bojone loro, bojone loro. Bojone loro, bojone loro. Abang biru,
pamurutan menika nggih wonten bojo loro oke matur sembah nuwun. Mani pamurutan dari bapaknya tadi nggih. Sing nom ki sing nom ngalah sik ya Mas Bro ya. Tak ngaturi wonten pepeling rumiyin. Konjuk dumateng Kang Mas mau nggih. Nggih monggo Dik Lon. Katuran wonten pepeling. Jinarengan kalian Dian Ardani.
Diana Ardani matur sembah nuwun. Oke, mami pemberitaan ya, Dek. Dari sebelah sini wonten kan kontrak tadi nggih diganti nggih. Diganti kawin kontrak. Oke, langsung lapor kembali bareng artis-artis dari musik budaya yang punya Lisa yuk monggo Lis. J, semoga aturan kawin kontrak bareng Lisa. J, langsung diaturi ya, Ndak ya.
Wong apa? Ada cinciripit. Ora iso. Ora iso. Lah senyanyi aku kok kemaksa, nek nyanyi ya iso ya nyanyekno dhewe. Kok iso? Bapak Beruk kali. Loh, mana Bapak Beruk mau papake ilang kok. Urung. Iya iku nagake nang timbono gage gorene. Ya Bapak Beruk kali. Saiki tak kira sesuk nek ketoprak bar. Loh kok susuke digawa sapa? Pak sapa? Pak. Nggih niku susuk wajan nggo ngempiling jenengan nggih, Pak. Kok gumun aku nek terus susuk wajan barang iku. Ndi? Ngoten. Lan jenengan wau nyon lagu napa? Wes sak kira mang lali, Bro. Bapak Beruk kali. Oke, ditunggu. Ini mau pemberitahuan nonton memilih setia dulu nggih. Anakku sing sonti ndak? Merli yuk sayangku Merli. Satu tuang panutan nonton memilih setia. Yuk mergawe nduk bar iki diaturi wonten Bapak Beruk kali. Mas jenengan sapa Mas? Jenenge sampean sinten? Lho kok cinciripit terus ae ku kene cah. Jenenge Popok, masa jenenge Popok, guys? Namine panjenengan sinten, Mas? Jenengan anake? Aku temuni anake Pak Wiwi. Aku temuni ngono ra mentolo, Nduk. Ayo, Nduk. Nggih, mari kita diaturi Bapak Beruk kali nggih. Nggih. Mustika Budaya. Sukaku jua, dukamu, dukaku jua.
Sukamu, suka ku jual. Dukamu, duka ku jual. Bertahun kita bersama mengarungi suka duka asmara. Ku memilih bertahan setia. Mustika Budaya. Ya Rizka Aurora Yanda. Putri, ayo Put. Nih, anakku Putri nih. Bias audio matur semangat. Sukaku juga dukamu, dukaku juga bertahu. Kita bersama mengarungi suka duka asmara. Terima kasih. Satu tembang mamundukan nggih. Wonten memilih setia oke sampun diaturi oke matur sembah nuwun. Momen iki pamundutan wonten Bapak Brok Kelly, Nduk. Nah, dari Kang Mas mriki nggih. Mas Balen. Iki lho HP tak kei. Kok iso anake Pak Wiwi iki ndak yo piye lah, Cah? Nggih mangga katuran nonton Bapak Brok Kelly. Mas Lon. Man. Jenenge sapa e? Pripun? Gong. Nggih. Nggih monggo. Oke ditunggu. Pak Panja kula aturi niku riyen nggih nuthuk gong riyen nggih. Menika katuranan Bapak Brok Kelly.
Alah barbarane. Wes Dek turun neh Dek. Ora sida, lilo Mas. Lah iya, lah iki mbok kira iki ndak ya apa ngono lho Mas. Pak Panjak iki ya menungso nggih. Heeh, gelandengan pirang-pirang begedat. Pirang-pirang sasi Mas. Mbok tutuk dhewe. Ngalah Dek, ben ditutuk dhewe Dek. Ben diketoprakin dhewe nek ngono. Iya mangga kata nonton lilo. Ini juga spesial kagum dulur wedok ya Dek Lis ini ya. Jeng kasihnya nanti ditunggu setelah ini nggih. Gimana jalukane ya lilo bareng ya. Spesial kagum anake Pak Wiwi. Tak redikan nggih. Lilo ya. Apa? Pak apa? Pak Bun. Ada jenenge ngono iku. Berarti tunggale Pak Wiwi manda. Apa wis ora kelingan sumpah janji gumang marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti talang ketiga ananging sliramu ora kirim warata bareng saiki wis teko kowe malah gendak rondo kono Sakno orang nyanda orang ngira kowe madat daline asmara tresnaku kang tulus suci ramok jagat malah babejani Sakno neta apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu senajan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni rungokno Mas lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo aku wis kebacut tresno wes kan Mustika Budaya AJM Production Gesi Dialekting bias Audi Wasik Mas ora bias Orang was lah ya Ah
aturi. Pripun, Pak? Ninggal katresnan. Yuk langsung tak putar kembali barang artis dari musika budaya barang anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Satu orang pemerintahan nonton ninggal katresnan. Barang artis dari musika budaya yang punya Rizka Aurora. Yuk monggo sayangku. Yes, monggo. Ini tak kasih free 2 lagu ya ndak ya. Ninggal katresnan terus free ki ya ndak. Satu nih nggih. Oke. Malam terakhir tadi nggih. Ya free-ne malam terakhir nggih. Oke. Ya Kang Mas monggo katuran nonton ninggal katresnan dulu terus nembe malam terakhir kita istirahat. Yo ngojingan dene ngojingan tenang. Hey, sambayane mustika budaya lho.
ninggal satenan iki mang ndok, ninggal katresnane. Heeh, kene ndak? Heeh, ndak iya aku piye? Ya yang mas satu malam terakhir nggih. Nih lagu terakhir bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu sing cantik oke. Jingan yang Kang Mas ya. Dikasih roll dulu enggak apa-apa? Oi. Iya iki lho. Nya. Malam ini Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. esok aku Ya, akan pergi lama kembali. loh, Mas ora balik ning dono. Ku harapkan sabar menanti. Kok iso iki kok kek barang iki lho. Goyang ya. Musik budi bareng Ana Martiana ya sayangku. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Esok kita akan berpisah. Sehari-hari kan jadi sepi. Esok kita akan berpisah. Hari-hari kan jadi sepi. Semakin lama kita berpisah, semakin Mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. berjumpa bisa bisa perkawinan kita. Ya, mengapa sayang? Mosok iki. Mengapa sayang? Bahwa kita tidak akan
Jadi